Woi lur. Wih. Arek lawas. Ojo lali lur, like, subscribe ning channel Keceng Ardapan kai. Keceng Ardapan kai. Nah, ojo lali yo, ojo lalai. Nah, ojo lali. Ojo lali like, subscribe, komen, api kok posting lur. Suwun. Urip iku aja digawe susah, celes iki. Urip iku digawe slow lur. Rezeki wis diweni ambiyang kuwasa. Ayo kan bener kan? Jodoh wis ana hang ngene, hang ambiyang kuwasa. Kan wis ana nek kono di Lauhil Mahfuz jare kan. Iku wis ana. Rezeki diatur, jodoh wis diatur, sing usah kakean sambyat, sing usah kakean cangkem. Hang penting digawe elos, usaha ngakeh duwene ngakeh lur. Getiku elos pokoke. Aku wis ora gagas kata luka, wis cukup pi ra pengen baleni. Mario lemu dolanan ati wis wayahe pasti neriko ngira ison gekon kadung ison riko pedang wis sing teteh ison Amerika ison yo sing tahan wis sing kuat ison Amerika ison yo sing tahan sembrono riko sio asiso gawe koro golek salah iso saiki riko yo malah ngetuhong bingung pungkasane riko dewek hang kebendung tenang, rasa sepanang tenang. Aku wis seneng rene rangkulan aku tangguh sangu turuku. Besok milih dino kowe tak lamar, rasane rasa aku ninggalno awake dhewe wis dadi siji sampe tuwe wera bakal tak culno masih yo wis rawan cine sayang-sayangan ing kene siji-sijine wong sing gawe ayeme ati. Riko wis sing kanggo maning manggono ngati nison keseron riko sembrono nyamanya ngawak iso nyingkriyo riko ngaliyo ati wis kadung gelo kumpulo tetep percuma riko sing kanggo maning kesiksa yatine iki nahan grundele ati isun bingung Amerika yo wis karipe sepisan pindho maning riko marani ati parantari ko saiki demen ambiwali